Niki ceritane nopo Pak Kadus? Sinten asmane? Simbah Kiai Gunung Alang. Niku ceritane sinten niku? Pertama mula awal desa tau. Tapi nami asline mboten terus. Ketelai Mbah Kiai Gunung Alang. Mboten aku teng desa tau niku. Nggih. Niku sing menurut cerita nggih Mbah Ki Gunung Alang sing alang-alang iku beda bilahi-bilahi lah nggih sipah mlebu nang desa Kotawu nggih ceritane sing alang-alang sing Mbah Ki Gunung Alang. Berarti niki makam pun tua sangat nggih, kuna nggih. Jenengan lahir niki pun enten? Bun. Tapi makam niki sana seperti lasan. Makam. Makam. Jadi di antara Mbah Kiai Gunung Alang, Mbah Kiai Gedek, Mbah Kiai Gagot, Mbah Kiai Pangrangsang, dan Buya juga yang habis awal muda di Jawa Tawu. Nek brayat tunggal apa brayat keluarga sedulur niki wonten sing teng wilayah mriki sing cepak sing panjenengan atus mboten. Niku tok sing sekawan. Nggih. Turun mugi-mugi berkah barokah. Amin amin.